Halo investor sing dikasihi. Project punika ing tutul karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo data ringkesan babagan perusahaan. Kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar utama perusahaan ZipRecruiter Inc. ticker ZIP. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 21 April 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan ZipRecruiter Inc. kalebu subkategori. Outsource staff 34 perusahaan melu pambiji, iki banget wakil. Deleng pesenan solusi menyang mburi video iki. Asil kanggo perusahaan kasebut yaiku -8 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 2,3 terms. Yen sampeyan deleng sacara wiyar ing pasar saham kita kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo pasar saham kanthi jumlah 1,8 poin. Marang skor -8 terms kanggo ZipRecruiter Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan ZipRecruiter Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan ZipRecruiter Inc. nuduhake owah-owahan -47%. Marang dinamika rega ing 1,4% subkategori. Iki ora ngomong apa-apa unambiguously, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan ZipRecruiter Inc. punika $54 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $94 miliar. ZipRecruiter Inc. nuduhake 0,576%, iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $1 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $24 miliar. ZipRecruiter Inc. nuduhake 0,031%. Bandingake saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake ZipRecruiter Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,576%. Regane buku 0,031%. Sing 95% kurang saka bagian saka nilai exchange. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori. Olo, -1 titik. Kewajiban utang perusahaan gunggungipun $31 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 3100% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, banget olo, -2 terms. Rasio rega saham perusahaan kanggo pangentukan cocok karo 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 36,3, sing luwih elek tinimbang subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget olo, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi -$13 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Kang olo kanggo perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo ing subkategori. Olo, -1 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 1,1. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,4. Kang 21% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran pratandha saka rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $470 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki negatif kanggo prospek perusahaan. Evaluasi prakiraan indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori.
Olo, minus 1 poin. Wates minus 2,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 6,5%. Evaluasi marginality dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,281%. Iki 105% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing nilai pasar saiki saka perusahaan ZipRecruiter, Inc. tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben karyawan perusahaan, padha karo $543.000. Lan ing subkategori ana $265.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 104,9%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben pegawe minus $12,800. Kanthi rata-rata ing subkategori $7,300. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 75%. Ngira-ngira bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 poin. Bagian dodolan kanggo saben karyawan perusahaan $474.000. Miturut subkategori $195.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 143%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawe individu ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Volume transaksi dodolan ana 9,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,9%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 45% kanggo perusahaan ZipRecruiter, Inc. Dene ing subkategori tataran resi 43%. Rata-rata, securities saka subkategori sing rega padha enggo bareng perusahaan ZipRecruiter, Inc. Rega nyata saka saham perusahaan yaiku kira-kira $5.52. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $7.61. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 38%. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinet. Minangka asil saka rega saham ZipRecruiter, Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo pukul $5.51 US. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup murah. Organisasi ditaksir adhedhasar metode penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 4,72. Mandeg mundut disetel ing 6,3. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, transaksi ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 21 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker FI bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho ditutup ing rega saiki.
Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru, Markets.